Al-Fatihah. Tuki pundi? Abul Yaman nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilaihi haddatsana Abul Yamani haddatsana Sulitani na ing kita sapa Abul Yamani Abul Yaman. Kala ngucap sapa Abul Yaman ahbarona awi kabarna ing kita sapa Suaibun Suaib. Kala ngucap sapa Suaib haddatsani wa ceritani ni ingsun sapa Abu Zinadi Abu Zinad anil A'raj saking A'raj. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam Innama ju'ila angin pasti ini den dadekake sapa al imamu imam liyuk tamma supaya denut sapa bihi imam fa iza kabbara mongko arikanane takbir sapa imam wa kabbiru mongko takbira sira kabeh wa iza raka'a lan arikanane ruku farka'u mongko ruku sira kabeh wa idza qala lan arikanane ngucap sapa imam sami Allah liman hamidah ing lafaz sami Allah liman hamidah sami awus midhangetake utawa mirengake sapa Allah Gusti Allah liman kedhe wong hamidah kang muji sapa man hu ing Allah fakulu mongko ngucap sira kabeh Rabbana do pangeran ingsun Rabbana do pangeran kita walakalan iku tetep kedhe panjenengan alhamdulillah sakabehane puji wa idza sajadaran arikarane sujud sapa imam wasjudu mongko sujud sira kabeh wa idza sholalan arikanin salat sapa imam jalisan halih wong kang lungguh fasallu mongko salat sira julusan halih wong kang lungguh ajmauna yus kabehane masih sami kalih redaksi sebelumnya ini tentang manute makmum dumateng imam ini tentang salat ini menjadi sesuatu yang penting pokok. Ini wonten sing riwayat ketika sami Allah liman hamidah niku enek seorang niku napa nambahi sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamdu wekdal niku ditambahi niki sing istilahnya menjadi alasan untuk bahwasannya bid'ah hasanah itu ada itu. Ada seorang itu yang ora diajari Rasulullah sami Allah liman hamidah tambah ini Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan padahal Kanjeng Nabi ora nganu terus akhirnya setelah salat anu napa niku Kanjeng Nabi tangkep siapa tadi yang membaca nambahi itu hamdan thayyiban mubarakan akhirnya wong niku ngaku kula Kanjeng Nabi aku ndelok nek para malaikat rebutan apa jenenge ngewahi istilah nyatet amalmu barang nyatet amalmu napa ngranten napa ngewahi pahalane dumateng wong sing maca kuwi ini kan berarti kan tidak hanya itu dan pengakuan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi itu kados Bilal barang ini kan ora dikanu Kanjeng Nabi malah dhewe gawe salat namanya juga salat syukurir wudu. Nah niku kan jadi terus akhirnya tidak apa yang dilakukan Kanjeng Nabi dilakoni sahabat tapi ditakriri Kanjeng Nabi ini namanya bid'ah tapi bid'ah yang hasanah. Lano ulama-ulama riyen niki terhadap sampai ini bab tentang sholat ini sangat memperhatikan. Nanti saya teringat ada Gus Sauri pernah dawuh waktu niku menukil dari pernyataan ini pun Gus Mi menika
berkaitan dengan awake dhewe kita itu kan sering-sering dalam kehidupan ini sering mempunyai karena hobi dadi fanatik lho. Sing senengane bal-balan ngono wis bengi ndelok bal-balan. Wis duwe kesenangan itu menjadi fanatik ya. Dalam berorganisasi dan sebagainya juga kita memiliki fanatik. Tapi yang penting itu sebenarnya berkaitan dengan sholat ini. Fanatiko, tapi sholat jamaah. Gus Min ada ngono ya. Fanatiko sholat jamaah. Fanatiko deres Al-Quran. Fanatiko ngekehni maca sholawat. Kira apa-apa lagi fanatik ini. Fanatiko wimoyo, fanatiko sholat jamaah. Fanatiko deres Al-Quran. Fanatiko ngekehni maca sholawat. Baru yang keempat, harus menanamkan di dalam diri kita pengakuan bahwa aku ini hanyalah, bukan adalah. Pengakuan pernah sering saya sampaikan juga di depan. Kita itu hanyalah hamba, hanyalah seorang hamba seorang yang bukan adalah nanti menimbulkan aku ya toh aku kan kaya Firaun malah. Makanya si ananiyah, munculnya ananiyah, sifat ego atau keakuan itu karena merasa dia yang memiliki, bukan dimiliki. Harus merasa memiliki itu ya akhirnya nanti apa jenenge mau muncul pengakuan ngaku dadi Tuhan bareng nyata ego iki ngono gitu. Nafsu ya kadang bahaya nih itu karena ananiyah. Makanya tanamkan aku hanyalah itu terus akhirnya mengecilkan diri, membesarkan, mengakbarkan Allah. Tadi Allahu Akbar itu ya kudu benar-benar memang panjang Allah sing akbar gitu. Terus mengakbarkan Allah, kalau kesahnya juga hanya kepada Allah. Sami Allah liman hamidah. Ketika sami Allah liman hamidah itu sebagai hamba harus yang ngakoni aku dhewe iki termasuk wong sing gelem muji maring Gusti Allah. Ketika mujikan Rabbana walakal hamdu, itu pengakuan bahwa semua yang kita sandang, adanya pujian, adanya prestasi dan lain sebagainya itu sebenarnya milik Allah. Bab raf'il yadaini, bab ngangkat tangan loro fi takbiratil ula, fi takbirati ing dalam takbir al ula kang kawitan mal iftitah sartane donga iftitah sawaan hale padha. Wa bilai hadatsana Abdullah bin Maslamah an Malik saking Malik an Ibnu Syihab bin sang Ibnu Syihab an Salim bin Abdullah saking Salim bin Abdullah an Nabihi saking bapak Salim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku yarfa'u ngangkat sapa Rasulullah yadehi ing asta loro ning Kanjeng Nabi hadwa mangkipehi khali nganceri utawa menceri pundak loro di Kanjeng Nabi sejajar dengan pundak dua di Kanjeng Nabi. Idza ftataha arkanani ngawiti sapa Kanjeng Nabi as-sholata ing shalah. Wa idza kabbara lan arkane takbir sapa Kanjeng Nabi di ruku'i krana arai ruku'. Wa idza rafa'a lan arkanane ngangkat sapa Kanjeng Nabi ra'sahu ing mustakane Rasulullah. Minar ruku'i saking ruku' rafa'a mongko ngangkat sapa Kanjeng Nabi huma ing yadai kadzalika hari kaya mengkono hadwa mangkibaihi nganceri pundak loro Kanjeng Nabi. Aidon kelawan malih. Wa qala lan ngendikan sapa Kanjeng Nabi sami amireng sapa Allah Gusti Allah liman kedue wong hamidakan muji sapa manhu ing Allah. Rabbana do pangeran kita walakalan ku tetep kedue panjenengan alhamdu ta kabehane puji. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kula yaf'alu ora agawe sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dari ka ing mengkono raful yadain bisujudi ing dalam sujud. Saya ngangkat itu namun
ketika tadi takbiratul ihram dan ruku. Dan ketika dari itidal itu, ketika dari ruku ke atas mana itu Sami Allah liman hamidah sambil ngangkat itu. Ketika sujud boten mengandung kalimah-kalimahnya saja adalah itu, makanya ada tasbih, ada takbir, qiraatul Quran itu dalam disebutkan bahwasannya sholat itu kalau dulu di Bulughul Maram itu sebut nih kayak zaman sahabat itu ya, malah omong-omongan yang para sahabat itu sebelum sampai diturunkan ayat hafidhu ala sholati wa sholatil wusta kayak sebelum ngomong-omongan saya contohnya mau sampai ya kok barengan ya pas sholat dolan ning ngono ya ini harus sholat cik ngono-ngono sampai harus turun ayat hafidhu ala sholati wa sholatil wusta jadi sholat terus langsung niku nah terus akhirnya ketika Kanjeng Nabi namanya sholat itu adalah tasbih, takbir dan qiraatil Quran. Jadi awake dhewe napa memperhatikan ini lah. Sampai detailnya ngeten iki masih terjaga itu loh. Kenapa sing dadi pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana ini menjadi akhirnya otentik bahwa ajaran Islam itu tidak diselewengkan gitu. Karena ada riwayatnya, ada Imam Bukhari, ada Imam Muslim yang luar biasa. Sampai sanadnya jelas. Ini lek wong iku ngapusi pisan ngono wis ora tinggi dadi sanad riwayat iki ngoten niku. Oh, dhewe bolak-balik mulane awake dhewe kalih ngene iki kena tinggi napa niku. Mungkin iki termasuk ngaji tinggi mudzakarah gitu. Alhamdulillah mengapa tinggi akhirnya nyukuri akan seperan ulama-ulama rumiyin. Nah, itu akhirnya ini nyukuri ketika membaca ngeten iki mensyukuri wah awake jasa mereka niku mau makanya la ya'riful fadla li dzawil fadli ila dzawu. Tidaklah mengetahui akan keutamaan orang yang utama melainkan orang yang memiliki potensi untuk menjadi utama. Jadi awake dhewe bersyukur melakno sampai luar biasa ada munculnya dzikrul ghafirin itu karena apa? Kirim ulama yang luar biasa termasuk Imam Bukhari itu kirim karena apa? Ini adalah orang yang berjasa benar. Semate kayu wong ribuan bahkan mungkin wis mulai zaman dulu dengan Fatihahnya untuk khususnya Imam Bukhari ini. Karena mengetahui tentang orang yang agung benar. Bagaimana dedikasinya yang diberikan, dedikasinya yang tinggi. Makanya awake dhewe sing gari terus nih gari minimal ngeten iki mutalaah mudzakarah. Karena apa? Sabatul ulumi bil mudzakarah wa barakatuha bil hidmah wa naf'uha bi ridha syekh. Jadi tetapnya ilmu itu dengan mudzakarah. Awake dhewe eling, awake dhewe waca, awake dhewe terus sabatul ulum bil mudzakarah. Karena ora diwaca ya ilang nggih. Awake dhewe kira ora ngerti. Sabatul ulum bil mudzakarah wa barakatuha bil hikmah. Berkahnya ilmu apa kan iki dengan hikmah. Sampai diwas hikmah loh alhamdulillah. Alhamdulillah sudah hikmah. Dan pondok dengan termasuk marbot kita yang itu termasuk hikmah. Hikmah sing wis langsung nyoto karena iki wis ra iso diulang deh sesuk. Bapak nada tukang adan gini. Sudah bapak wis nikah belum tentu deh dhewe iso meneh. Iso adan jamaah waktu deh. Maksudnya harus ganti waktu deh. Terus resik masjid. Kuwi dadi pejabat ya. Piye iso waktu deh apa deh. Makanya ada ungkapan itu kayak al-khidmatu la tudraku wal ilmu yudraku. Hikmah itu bisa disusuli. Ora iso disusuli la tudraku. Kita melakukan khidmah pelayanan seperti marbot dan mesti orang-orang yang
seperti demikian sholat 5 waktu dewi so ngadzan khidmah kepada umat itu tidak bisa disusuni. Lah ilmu bisa disusuni. Sesuk nek wis suwi marang anu aku umur semene aku golek ilmune tenanan ngono iso. Tapi lek khidmah itu bisa dia. Mumpung kesempatan. Makanya kita ada kesempatan untuk lakukan kebaikan dalam khidmah umat kita lakukan. Ya, tadi sabatul ulum bil mudzakarah. Tetapnya ilmu itu dengan mudzakarah, dengan kita kaji, kita baca. Wa barakatuha bil khidmah. Berkah supaya dapat berkah ilmu kok wong kok berkah itu apa namanya apa jenenge berkah kok oke karena mau berkhidmah. Itu labul ilmi ya. Lek wong dhisik ning pondok apa jenenge wong dalem iki lho khidmah enek sing wong ning bagian enek sing DPR dapur guyon-guyon enek temen iki wah kowe dhisik DPR dapur dadi DPR dapur DPR khidmah itu. Terus wanafuha iso manfaat iku biridosaihi wanafuha biridosaihi. Nah, iso ilmu iso manfaat itu kalau mendapatkan ridho dari gurunya. Jadi termasuk awal dhewe khidmah tadi ya, gunakan waktu untuk mumpung masih ada kesempatan al-khidmatu la tudraku wal ilmu yudraku. Sedang ilmu iso disusuri. Wis arep maca wae. Terus kedua memahami, dipahami dan terus diamalkan. Bab raf'al yadaini utawi iki bab ngangkat tangan loro idza kabbara arikanane takbir sapa musolli wa idza raka'alan arikanane rukuk sapa musolli sapa wong wa idza rafa'alan arikanane ngangkat sapa wong wa bilai hadatsana Muhammad bin Muqatil qala ngucap sapa Muhammad bin Muqatil ahbarona au kabarna kita sapa Abdullah qala ngucap sapa Abdullah ahbarona au kabarna kita sapa Yunus adi Zuhri saking Zuhri qala ngucap sapa Zuhri ahbaroni gawa au kabar di egesun sapa Sarim bin Abdillah sapa Sarim bin Abdillah dan Abdillah bin Umar saking Abdillah bin Umar qala ngucap sapa Abdillah bin Umar Raitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza qama kalane jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salat ing dalam salat rafa'a mongko ngangkat sapa Rasulullah yadaihi ing asta loro ning Kanjeng Nabi hatta yakuna sehingga ana apa yadaihi iku hadwa mangkibaihi nganceri utawa nglempengi pundak loro ning Kanjeng Nabi. Wa kana lan harikono sapa Kanjeng Nabi ku yang anu agawe sapa Kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono rafil yatain hina yukabiru arikane takbir sapa Kanjeng Nabi di ruku krana arai ruku wa yaf'alu lan gawe sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono rafil yatain idza rafa'a arikane kangkat sapa Kanjeng Nabi rasahu ing mustaqone Kanjeng Nabi den ruku saking ruku wa yaqulu lan ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sami gambireng sapa Allah Gusti Allah liman kedhe wong hamida kang muji sapa manhu ing Allah wala yaf'alu lan ora agawe sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kae mengkono rafi yadaihi fi sujudi ing dalam ngarepake sujud wa bilaihi hatta sadaisul wasitu Ishaq al-Wasitu qala ucap sapa Ishaq hatta sana ceritani kita sapa Khalid bin Abdullah an Khalid saking Khalid an Abi Kilabah saking Abi Kilabah adahu saat temene Abi Kilabah iku weruh sapa Abi Kilabah Malik bin Huwairis Malik bin Huwairis idza sholat karane sholat sapa Malik bin Huwairis kabara mongko takbir sapa Malik bin Huwairis para balan ngangkat sapa Malik yadaihi ing asta loro de ing tangan de loro de Malik baidaro tanare yarkanane karepake sapa Malik ayarka ayat ruku sapa Malik rafa mongko ngangkat sapa Malik yadaihi ing tangan loro de Malik
Wa idza rafa'alan arkalane ngangkat sapa balik rasahu sirahe balik binar ruku saking ruku rafa mongko ngangkat sapa balik yatihi ing tangan loro ni balik wa haddasa lan cerita sapa balik ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat tamde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku sona agawe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakadha ing begini raf'iyatihi babu ila aida baritu beko genti ayar fa'u angkat sapa wong yatihi ing tangan loro ni wong bab sampai di mana batasnya wa qala lan ucap sapa Abu Hubaid fi ashabihi ing dalem pira-pira sahabate Abi Hubaid Rafa'kan kekat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam hadwa bagi pehi ing dalem gajari utawa glembengi pundak loro ni Kanjeng Nabi sapi dhewe cukup sak pundaan rasa luwih dhuwur rasa luwih ngisor ya contoh diri tapi ya bentuknya semacam-macam malah saya rasa ya besar gini wis pokoke kadang wong yo kae lho ning permainan kae lho asli deh kalau muat ini muni ini ngono iso berubah dari apa nih dari zaman sana sampai zaman saiki mulakno untunge awake dhewe iki enek Kanjeng Nabi iki mboten ninggalin napa-napa tapi mewariskan para ulama. Dadi enek ulama niku sing akhire sing jujur. Akhire iki kaya terus akhire enek muncule hadis Imam Bukhari iki. Nek ora ini harus bingung kemudian ya. Masyaallah. Mulakno sampai penghargaane sinten Pak Soekarno nggih. Beliau mau ke Uni Soviet tapi syaratnya siji napa dhewe temukan makamnya Imam Bukhari dan minta diperbaiki. Bilakno Pak Karno dhewe entuk berkah. Nggih ta Pak Karno yang kunjungi Masya Allah. Terus dan juga apa? Kalau haulnya itu ratusan ribu orang gitu tahlil deh ora dikira sampean kira Pak Karno itu kaya wong terus dianggap ngono terus ora ono tahlilan. Pengajian akbar niku kan buat tetep bisa kira kula saya kadang ya istilahnya masih satu miliar itu. Jadi ya ratusan ribu orang jejer tahlil di kabeh macam-macam wong gitu. Ya, Masya Allah haulnya juga. Itu termasuk ya jasane beliau Imam Bukhari itu makamnya dibuka, diperbaiki, Masya Allah. Jadi ini sampai riwayat sak pundak gini iso awake dhewe ngerti. Ora kur apa kur kan kalau dulu mungkin kecil kita harus di dogma ya. Dogma tapi sekarang kan kita mencari referensinya bagaimana gitu. Wa bihi ilaihi haddatsana Abul Yaman. Kala ucap sapa Abul Yaman baru ada apa kabar kita sapa Suhaib dari Zuhri saking Zuhri. Kala ucap sapa Zuhri baroda apa kabar kita sapa Salim bin Abdillah ada Abdullah bin Umar saat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu iku kala ucap sapa Abdullah bin Umar raaitu mirsani ingsun Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tataha gawiti sapa Kanjeng Nabi takbir ing takbir bis salat ing dalam salat rafa mongko ngangkat sapa Kanjeng Nabi yatehi ing astaluru Kanjeng Nabi hina yukabiru arikana takbir sapa Kanjeng Nabi hatta yaj'aluhu ba sehingga dadekake sapa Kanjeng Nabi huba ing yatehi hatwa bakibehi ing lembenge utawa ganjarine pundak loro Kanjeng Nabi wa idza kabbara lan arkane takbir sapa Kanjeng Nabi di ruku krana are ruku wala pokok agawe sapa Kanjeng Nabi mislahu ing sepadane begono-begono iki mau takbir wa idza qala lan arkane ngendikan utawa ngucap sapa Kanjeng Nabi sami Allah liman hamidah sami Allah liman hamidah ing lafaz sami Allah liman hamidah fa'ala agawe sapa Kanjeng Nabi mislahu ing sepadane begono-gono ngangkat
wa qala lan ngucap wa titikan sapa Kanjeng Nabi Rabbana do pangeran kita walakalan kita terkedue panjenengan alhamdu tas kabeh puji wala yafalu lan ora agawe sapa Kanjeng Nabi dari kae mengkono takbir hina sujud hari kare sujud sapa Kanjeng Nabi wala hina yarfa'u lan ora agawe sapa Kanjeng Nabi hina yarfa'u hari kare dengakan sapa Kanjeng Nabi rosau gustakane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sujudi saking sujud. Jadi riwayatnya melengkapi dari yang di atas juga caranya takbir dan sebagainya. Ya. Luar biasa. Ya. Karena kita diulang-ulang pengulangan ini kuat nih tenan. Kaya metode apa sing jenenge juga dengan Al-Quran kan kadang-kadang saja kan kalau ceritanya dah begitu kan ada diulang acara ada diulang dikukuh awet dewe dari sumber yang sini dari sumber sekono kita adukan termasuk keajaiban dari orang alim-alim itu ya seperti umurnya segitu tapi kalau umpamanya nanti dicakkan dengan awal di logika penghitungan waktu nggak bisa loh gitu warangnya nunggu bodi ada piro-piro tafsir tuh bodi maksudnya sampai berjilid-jilid dulu lah awal di ngerjani kayak seolah-olah nunggu ya waktu itu padahal kok ya semuanya gunanya tidak nyampe 60 tapi kok ada ratusan kitabnya itulah Masya Allah tadi Gusti Allah membentangkan waktu iya waktu sing barokah kok tadi waktu yang barokah kayak tadi dari daerah yang jauh loh Wahrani saya kan waktu awak dhewe kasih sungai dhewe wis kurang mulai pesawat tuh di dunia sore wis momongan wis dirukeh pesawat wis sore nek wis ganti dina nek. Kalau dulu itu ketika nek koyo ora terjadwal schedule ngono koyo dawa bener. Coba tapi nek pengen ngrasane apa wektune sih dawa. Pokoke coba ngikuti semaan Quran iki ngono. Wah, kok suwi betul gak rasane. Krana apa? Ya ngadep Al-Quran terus gini. Orang rampung gunung kesehatan ya itu kerana apa awak berfokus dengan kebaikan sing anu niku tadi itu wow tapi nek wis dike acara-acara liya wis nonton TV barang wis tak waktu cepet babu rafil yataini wallahu a'lam